Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi di channel Bro lagi. Biasa pagi-pagi kita mayang ngopi ya, Bro. Yo. Ngopi. Tapi ya sarapan barang. Sarapan barang. Gimana sarapan karo gembeng, isuk wis duel karo gembeng. Dongaran isuk wis kutu-kutu kok. Ternyata dia kok nganjuk. Bayari anu Cek ya, bayari bos manuk. Ya, iku mang aku ketemu Om Acus. Acus manuk sing bar tuku manuk regane 120 juta pleci bara. Tes. Lakene ya tane sunyi ya sana mau jual mangan paham. Sopo ki? Ngarang. Ning jero kan jero. Jero dulu to. Wes. Beng. Lerau masih ya? Wes mana? Gelem mangan tenan, Ndok, saiki, Ndok. Alhamdulillah dia tangan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, muji Tapi di gelem bed dia mangan. Pas motor ya. Sik kayak guyu. Ini tara. Kok guyu? Pas kan motor ya gak sian mangan. Piye? Oh, berarti ki enak efeke blok dhek iki mbojak nang gone anu kayak puncak 1000 kae. Wah Mas karena apa? Ya motor pek teko tengah alas mogok. Sik. Apa nih, Pak no? Kepanasan, Bek. Mogok. Ukurane oline apa piye? Ya Lha mbok. oli apa, Blok? Ka banyu atake. Bisa mogok, Bek. Lah kenekne piye? Mending ploke nganu aneh duluan. Mogok, ngono Kenekne piye? Wong batere ngegas nggih kuwi kari dhewe kok. Akhirnya aku tak ning gurine puji ae. Oh, mbok demperi jaran enak apa-apa ngono ae. Kuwi lho lagi menggang Ronan kuwi lho. Lagi teko ngene gubuk ngene Kang Jon lho. Heh. Arep masuk kampung. Kayak ngene iki lah tar jenenge toreng ning alas iki ngene iki. Lah ora kuat yo wis bisa to. Kemang. Sarapan ning kene lho. Kangyo. Oso. Biasanya sore metu kayak metu wis Tepang ngapa remak lho, Beng. remek kau. Lah ki kok langsung mangan janu. Cok terus. Ya, neng atas angin yo ngono. Neng atas angin. Coba. Neng atas angin lah. Mangan Ngopi. Di mami. Kami tua kan tak mi loro. Enggak aku arep. Ya karo bakule kan mlayu. Disuguhi langsung dipangan. Nek Oh. apa enak. Berarti doyan mangan. Iya. Doyan. Jadi alhamdulillah aku seneng lah mesti doyan mangan. Soalnya berapa dino ki mangan wis gak patah doyan, Bang. Tapi pas motornya mati sek iki piye? Kowe piye perasaan? Kowe mesti tegang kowe mesti. Saya bingung, Bang. Hah? Bingung. Masa blok? Nangis ya. Ya rada abang tok wajahe ngene terus akhirnya kena. Tapi berhubung kowe wis kena iki lho paling blok. Montore Alfa. Sing dikuturin bengi. Heeh. Kaya anu kaya apa nek jenenge? Apa ngene lah? Selip kopling. Ora larane lak panas mati ngono ki apa jenenge? Overheat. Disembung ngono ki Nah, wae. nyekit. Ya nek kene lak digrojok banyu enak-enak mbek. Ya kaya kuwi montore. Masa montormu dhewe kok grojok banyu, Jek? Gak lak niki gak digrojok. Didem sik sedelet ngono lho, diselahne. Ojo digosok banyu mlolet nganu ning mesine. Kowe dingin mangan lho, men. Gantek. Gone cak. Masa gantek. Gantek. Wah, tak ajak nyimpane mabot ngono. Tapi terus piye? Kena. Tapi wis doyan mangan. Kepareken sajian. Ngkar. Ya ora malah kurang kok warken perang-perang dino kurang mangan kok. Masa blok? Lah, Oke, carane tambah isin. oh segone entek ta mungkin guna kurang entek segone. Bukan beng entek apa? Saya beng, tes beng. Entek. Oh ya berarti kan Kan ngamuk berarti wong iki. ngamuk. Ngamuk wong iki. Tendang Rokok ke lho? Rokok. Iki rokok ya. Apa cek mbok saiki? Men Karo karo lempung. Lempung. gua apa? Aku neng tikus berkeliaran kok rata nuti kemplang. Delok, endi to? Endi to tenan ora? Ora. Pito blok? Sak lempung. Kok saya lempung. Ora nenggane bacan ya. Ini capok piye? Alah, gaya lah kok kena angin ngit. Teko telon kene landos to wisan. Lho.
Paper kecak ngene cah yo cah jiro lupa 5. Carono. Yo. Lah iya apa ora? Iya paper iki jelas yo. Iya. Yo. Ya ben, gas pra ben. Gembeng kuwi kok. Mangan. Yo ora urung teko kono kok mangan piye. Ora kok. Wong Mangan apa ora beres iki? Kuwi lho mangan apa ora kok. Kuwi takone papir kuwi lho. aku mangan. Oh kok mangan ae lho blok. Berarti kok. Mangan neh. Heeh. Mangan ae lho. Lho gak apa-apa mangan neh. Percuma lho. Nek ngopi tok percuma papir yo. Mangan. Kok. Mangan ya. Yo mangan. Kene bar mangan tentang ngopene yo pokoke gede. Heeh. Mangan. Mergo ro paro kayu. Lah yo. Tapi aslinya hatimu wis lega ya motormu kuat teko gunung. Go to iso teko kono. Lah lho blok, perkarane kuwi. Motor jet. Yo, cara kuwi kan ceritane bar kok corona terus bobol loh. Heeh. Karepe teko pasar Sekar arep belok kanan arep mulai. Mulai lewat Taman Jati. Yo ora yo liwate yo kathok. Oh, ngono. Teko bensin enak. Aneh. Lah karo Putri. Ayo njajal nang atas angin. Oke. Bensin Lah aku mikir motor muji kuat pura. Nah, ternyata kok kono ya kuat, tapi ya kemelu. Hidup saya aku ngono. Tenan ora wiki kemeluk kuwi lho. Kamu lho. Barang mesin panas lho, Sing. Ah. Tera kemelu kuwi lho. Kabeh melu. Mau lha wis pas tom gak kok pembures Ora iki. lah kuwi ora. Kuwi radiator kok. Ora lah. Kuwi kanang kipase Lah, kok kuwi lho. durune mesin. Gede motor blotong. Yo aman. Aman. Kok iki tok Gak masalah kamu iki tok. cek kemeluk. Lah kemeluk emblong anu beng kobokan berarti beda. Undang olite sing nang. Lah lho. Anyar aja papir anyar papir. Ngembes atae. Ora lah ngembes mesinnya, cuma apa ya? Kayak kurang nyut, Kurang nyuci. kurang nyut. Kuwi kabot anggo tumpake kuwi to. Nek kurang nyuti perkara bobot to ya. Tapi lah iki bar mati wi dijajal masjid timatan mengek nyolot. Nyolot ya. Ya nek kontane putri nek. Sing nyekel kowe. Mujak Mujek dhewe. dhewe. Berarti kudu didem ya. Kita kampas kopreng melar, Mbak. Panasan. Salat ganti kamar komplek itu. Waduh, iki hos kopling larang, Blok. Lah singki ragatne. Hos kopling sak kopling iki lho, Blok, larang lho, Se. Terus bani guri kan aku ning gurine to. Heeh. Bani guri ki yo ngene iki. Lah lagi kok gak ki klakere kok piye aku ngono. Kata pelke, Blok, Kok bengkok. gak ada apa-apa, lah alhamdulillah gak ada apa-apa. Cuma was-was to ae aku. Soalnya pernah pengalaman nggo motor biyen ke skoke pedhot e. Aku. Heeh, kowe ke. Iya to. Dhewe was-was nek muji ngono. Iya, Soalnya sampai- kowe goncengan telu kae ambek bobote muji stok padha, Blok. Padha. Iya. Biasanya sih tak gonceng ribut lento lho. Heeh. Ya Supra, pedhot kok siwiran. Kowe jek tak gledak goncengan telon. Jek. Iya. Rame nak kuwi. Akhirnya ribut teko lor beduran sak iki takon mulai ijol motor. Gak teko-teko, mlaku nganti teko kampung baru ya aku. Ini beduran itu. Gak petok. Saya kan juga motor mlayu Nanti, nanti ki kok bingung ki ngadegmu kok gak tenang ki piye? Cek luwe. Oh, Dipi. Wes anu deal. Motorku kok iso ceplok kali iki to. Ceplok kali, wak sawah. Lah kok dek bingung kan bengok-bengok ning aku setengah rolas kae. Cuy ngono kae. Kok iso apel lho, maratuane disingkuri ini lho. Terus piye jajal? Iki oleh. Ayo ngobrakno. Kok iso mbok Cek packing-e. akon pamit bingung. Ngono ngomong ngene, Pak, sak wetawis niki ampun cekap, kula sak rombongan badhe mantuk. Ngomong ngono iki nyapa to kok angel men. Basa Jawa halus iki wong Jawa. Kok ya, Blok? Kok iso malah nyowingkur. Aduh silit arep ora tuane ka. Pe mulai. Pe mulai pau. Kalah Kalah sak rong langkah jek wae karo lupek percewekan. Wis ben jare. rokok sih, ji rokok sih. Dadi ki Tak. Pok. Nyapa-nyapa. Kopi wis. Oh, wah. arti kok coba. Aduh, nah. Ayo udah ki, gak sama ki, sudah bola. Manut. Yo. Iki. Ki luwe neh lho Pak Pirsan. Ya sama pe. Lho wong rene numpak motor. Ora ada apa-apa.
motor tak mampir. Aduh, iso pura aku. Iso. Wong Madiun ini bedaan motor kok. Iya. Iki kan luwe neh, Bek. Luwe neh blok ya, San. Luwe neh. Tapi nek gelem mangan nek seneng ya, Dik. Aku senang lah mangan soalnya beberapa hari ini banyak pikiran tentang masalah Kotor ya. Lagi tuku terus langsung bisa nih aku. Komenane wong sak Indonesia bisa. Komenane koyo ngono tek, rene sing apik lho. Oh iya. Wah, sak Indonesia pokoke kudu manji, tetep semaji. Mampir Ji. Izin tenan ora? Yo yo ta iki. Wis kucang puji ya? Hah? Kucang puji. Mesti gue mangkat dhewe mana? Duwe. Cek, wis duwe motor jual motormu. Ngono. Nah, iki jadi ceritane iki Aku ndak warung. Kita ditraktir karo mampir. Karena muji kan makanan soalnya gitu bos. Mangane mang sak piring kurang. Jadi kok ben kok bloke gembeng ya? Yo, oke. Baik. Heeh. Ono blokmu ya? Nah, jadi Oke. Oke. Lo juga motormu. Wes, terima kasih semuanya. Terima kasih, loh. Selamat pagi. Selamat hari Senin. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak, lu kok gak